Kula nuwun wilujeng pepanggihan wonten piwulang basa Jawi kelas 9. Para siswa, badhe kula andharaken babagan kompetensi inti saha kompetensi dasar ingkang kedah dipun rampungaken sadangunipun setunggal semester gesang. Wonten KI setunggal sikap spiritual, para siswa kedah nggadhahi kompetensi cacah sedasa. Setunggal berdoa, kalih menjalankan ibadah, tiga memberi salam, sekawan bersyukur atas nikmat dan karunia Tuhan, nomor gangsal mensyukuri kemampuan dalam mengendalikan diri, 6 bersyukur ketika berhasil menjalankan sesuatu, 7 berserah diri utawi tawakal, 8 memelihara hubungan baik sesama umat, 9 bersyukur sebagai bangsa Indonesia, 10 menghormati orang lain yang menjalankan ibadah. 10 kompetensi kalawau dipun biji kanthi observasi. Wonten KI kalih sikap sosial, para siswa kedah nggadhahi kompetensi sikap setunggal jujur, kalih disiplin, 3 tanggung jawab, sekawan santun, gangsal percaya diri, 6 peduli. 6 sikap kalawau ugi dipun biji kanthi observasi. Wonten KI 3 pengetahuan, KD setunggal memahami teks cerita Ramayana lakon Anomanduta, KD kalih menelaah teks piwulang serat Wulangreh Pupuh Dandang Gula, KD 3 menelaah naskah Sandiwara, KD sekawan menulis teks deskripsi tentang upacara adat. Wonten KI sekawan keterampilan, KD setunggal menanggapi isi cerita Ramayana lakon Anomanduta dengan ragam krama, KD kalih menulis syair tembang mocopat Dandang Gula, KD 3 menulis dan menyajikan naskah Sandiwara, KD sekawan menulis teks deskripsi tentang upacara adat. Dene KD gangsal mengalih aksarakan syair tembang mocopat Dandang Gula karangan sendiri dari huruf Latin ke huruf Jawa. Salajengipun monggo dipun simak peranganipun materi saha cara pambijinipun. Piwulang setunggal cariyos Ramayana lakon Anomanduta. Piwulang kalih serat Wulangreh Pupuh Dandang Gula. Piwulang 3 naskah Sandiwara. Piwulang sekawan teks deskripsi babagan upacara adat. Makaten andharan babagan materi saha pambiji piwulang basa Jawi kelas 9 semester